Pramila tansah nyenyuwun wonten ngarsa dalem Gusti Kang Hakarya Loka. Mugi tansah kang kamangke lampahing tata cara upacara paharigyan, mugi tansah sesanti kamulyaning. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman tuwin kabagas warasan sih wilasa saha berkahing Gusti Kang Maha Agung mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu pinektenan, sumrambahipun katur dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengkuing Suka Basuki. Murwakani hanggen kula matur sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken tansah manengku puja hastawa puji hastuti kunjuk mring arsa dalem Gusti Kang Hakarya Loka satemah wonten ing rikalenggahan enjang punika taksih kinayoman kalayan karahayon saged hangestreni tumapak ing tata cara upacara paharigyan daupipun risang temanten kekalih wonten rikalenggahan enjang punika. Sholawat tuwin salam sumangga panjenengan sadaya mugi katetepna dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan sadaya lan kula tansah antu syafaatipun wonten ing alam donya punika tumekeng yaumil kiamah. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengkuing Suka Basuki, mradapa kepareng saking keluarga agung Bapa Sartana saha Ibu Dwi Lestari, kula minangka jejering pambiwara badhe ngaturaken menggah lampahing tata cara upacara paharigyan daupipun risang pinaharigya temanten kekalih Rara Ayu Intan Diah Puspita putri kinasih Bapa Sartana saha Ibu Dwi Lestari kang sampun kajatu krama dening Bagus Moh Rizki Gunawan putra kinasih tetilaripun swargi Bapa Sukisna saha Ibu Siti Maisarah minangka purwakaning tata cara upacara sepisan nuninjih pambuka tumuli mijiling risang pinaharigya temanten putri saking panti busana lon-lonan tumuju madyaning sasana kursi rinengga ingkang kamangke badhe kapratitisaken dening Ibu Juru Sumbaga saking ridaning tias make up ingkang mijil saking laladan Bangak Banyudana. Daya-daya kang kamangke pamboyong ing Sekar Mayang Kalpa Taru Dewa Daru Yujaya Daru ingkang kamangke badhe kasarira dening panjenengan Bapa Sumarna saha Ibu Mularsih.
Daya-daya kepareng kang kamangke mijiling risang pinaharigya temanten kakung saking sasana panti palerman tumuju sasana paharigyan ingkang kamangke badhe ngadani tata cara upacara pasrah saha panampi ingkang badhe masrahaken risang temanten kakung nulinggih panjenengan Bapak Maulud Abdul Husaini ingkang kamangke jumenengipun Bapak Maulud Abdul Husaini jinajaran Bapak Riyadi saha Bapak Setiawan daya-daya kang kamangke atur pasrahipun badhe katampi dening panjenengan Bapak Sugimin daya-daya kang kamangke jumenengipun Bapak Sugimin jinajaran Bapak Wahono saha Bapak Slamet purna tata cara upacara pasrah saha panampi tumuli badhe ngadani tata cara upacara panggihing risang temanten kekalih miturut adat kang badhe kapratitisaken dening Ibu Juru Sumbaga Ridaning Tyas Make Up daya-daya kang kamangke tata cara upacara lepas bujang dening para kadang Karang Taruna Giri Manunggal daya-daya badhe klajengaken tata cara upacara krobongan jangkep saha sungkem pangabekten ingkang kamangke tumuli badhe ngadani tata cara upacara foto pangeston ya foto pinilih ingkang kamangke keluarga agung Bapak Saratana sagotra keluarga badhe manem Brahma atur pambagi harja wilujeng kang kamangke badhe kasarira dening panjenengan Bapak Ngateman ingkang kamangke jumenengipun Bapak Ngateman jinajaran Bapak Parya saha Bapak Kusnadi pratandha cetha ambok bilih paharigyan wonten kalenggahan enjang punika ambok bilih risang temanten kekalih Rama Ibu saha pisan Sutrisna Jengkar saking madyaning sasana paharigyan tumuju ngajenging kori kang kamangke badhe nguntapaken kundur panjenengan sadaya kanthi sowang-sowang para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winengkuing Suka Basuki mekaten menggah lampahing tata cara upacara paharigyan dawuhipun risang pinaharigya temanten kekalih mugi keparengna panjenengan sadaya kasuwun lenggahan kanthi sukarna paring panjurung donga pamuji mugi purwa madya usana sageta wilujeng nir ing sambikala nuwun matur nuwun